Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa kereweng aji ingkang minulya saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, monggo kita lajengaken kajian kita ing sakmenika melebet serat angka kalih serat Al-Baqarah ayatipun 129 dumugi ayat 170 kagem kadang ingkang sakmenika nembe nandhang gerah. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tamba usada saged seger kewarasan kados wingi uni. Kagem para kadang pamiyarsa ingkang ing saat menika nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Kagem kadang ingkang sak menika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Kagem sederek pamiyarsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring koreksi tuwin atensinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah Ta'ala, pinaringan seger kewarasan ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal. Mugi-mugi ugi pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang kuwatah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ugi tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah Ta'ala saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saha saking mara bebaya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan slamet wilujeng, boten wonten alangan satunggal punapa. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'murukum bisyu'i wal fahsya'i wa an taqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Wa idza qila lahumuttabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. Wa masalul ladina kafaru kama salil ladhi yan'iqu bima la
ma'u illa du'aan wa nida summum bu'mum umyun fahum la ya'qilun. Ya ayyuhalladzina amanu kullu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum ayyahu ta'budun. Innama harrama alaikumul maitata wa dama wa laghmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah famanid ghaira ba'in wala adin fala isma alaih innallaha ghafurur rahim. Innal ladzina ya'tumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi zamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nar wa la yakallimuhumullah yaumal qiyamati wa la yuzakkihim wa hum adabun alim. Sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Dheweke iku mung ngajani sira ing Allah sarta nista tuwin supaya sira padha muni-muni marang Allah prakara sing ora weruh. Lan nalikane dikandhani padha manuta apa kang katurunake dening Allah padha mangsuli ora balik aku iki padha manut apa kang tinemu padha dilakoni dening bapak-bapakku apa lan senajan bapak-bapakne padha ora mangerti barang-barang sarta padha ora ngambah dalan bener lan sanepane para kang kafir iku kaya sanepane wong ngucap-ucap seru marang kang ora ngrungu kajaba ngrungokne iku mung panguwuh lan pambengok budheg bisu lan wuta mulane padha ora ngerti. Para kang padha angestu padha manganna barang kang apik kang ingsun paringake ing sira sarta padha atura panuwun ing Allah manawa panjenengane iku kang padha sira kawulani.
Sing larangan ing ngatasé sira iku mung bathang lan getih serta daging celeng tuwin apa sing diakanthi saliyane asmane Allah kang kasebut. Ananging sapa sing kepeksa ora saka kepinginane lan ora ngliwati wates lah ora dosa ing atase dheweke. Sayekti Allah iku aparamarta maha asih. Sayekti para sing ngumpetake saperanganing kitab kang katurunake dening Allah sarta diurupake kalawan reregan sethithik iki ora liya kajaba mangan geni ing wetenge lan ing dina kiamat Allah ora bakal ngandikani serta ora bakal anuceni dheweke lan bagiane siksa kang ngelarani. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun. Katerangan ingkang angka setunggal menika katerangan ayat 177. Katerangan ayat 177. Kanjeng Nabi kasenaka sanepakaken kados dene tiyang ingkang uwuh-uwuh nanging ora tiyang kafir sami boten purun migunakaken pikiranipun dados namung kados dene raja kaya ingkang namung mireng pambengokipun tiyang ingkang anggiring nanging boten mangertos tegesipun ingkang kaucapaken nalika cocok kaliyan ingkang sampun kapangandikaaken ing awit ingkang sampun. Saweneh mufassirin sami gadah pamanggih bilih tiyang ingkang uwuh-uwuh punika tiyang kafir ingkang uwuh-uwuh nedha pitulung utawi pitedah dhateng sesembahanipun palsu. Ananging punika boten sami mangertos punapa ingkang dipun ucapaken dening para tiyang wau. Nanging manawi nitik wontenipun tembung budheg bisu tuwin wuta ingkang mathuk tumrap para kafir nandhakaken menawi ingkang leres punika katerangan ingkang kapisan wau. Lajeng katerangan candhaipun wonten ing ayat 170. Dawuh nedha barang ingkang sae-sae punika leres lerekipun tumuju ngawisi migunakaken barang-barang ingkang ambebayani dening kasarasan sanadyan saged ugi miturut pranatan boten dados awisan tuwin tumuju ngawasi migunakaken barang-barang ingkang angsalipun kanthi lampah ingkang dados awisan. Katerangan candhaipun katerangan ayat 173. Para tiyang Yahudi sami mancai dene saweneh tetedhan kaiden tumrap kaum muslimin minangka manut sarengat Musa dados awisan. Mirsanono surat nomor 3 inggih menika surat
Ali Imron ayatipun 9:kalih tuwin katerangan angka 5166 batang saha burukan kewan ingkang pejah kamangsa ing kewan galak punika ugi dados awisan miturut uger-ugeranipun Kanjeng Nabi Musa. Manika kaserat wonten ing kitab Kaimanan pasal 17 ayatipun gangsal 11. Makaten ugi rah menika ugi kaserat wonten ing kitab Kaimaman. Kula ambali malih kitab Kaimaman pasal 7 ayatipun 26 tuwin daginging andhapan menika kaserat wonten ing serat utawi kitab Kaimaman pasal 11 ayatipun ayat 7. Dene barang-barang ingkang tartamtu kaawisan tumrap tiyang Yahudi saha mboten kaawisan tumrap tiyang Muslim mirsanana serat nomor 6 inggih menika serat Al-An'am ayatnya 157 tuwin katerangan angka 837. Para tiyang Yahudi kipa-kipa sanget dhateng andhapan sarta kasebataken kewan wau boten ing dalem Injil nedahaken bilih Kanjeng Nabi Isa inggih jijik dhateng andhapan ingkang lajeng ambuktekaken bilih panjenenganipun ugi nganggep andhapan punika kewan ingkang najis utawi jember. Salajengipun tetela menawi panjenenganipun wau boten nyimpang saking pranatan Yahudi ing dalem bab punika. Awisan saminipun punika sampun katurunaken nalika Kanjeng Nabi suci taksih wonten ing Mekah. Ungelipun meh sami pelek kaliyan ayat menika. Inggih punika wonten ing surat 16 surat An-Nahl ayatipun ayat 1:11 dene ing serat nomor 6 surat Al-An'am ayatipun 1:56 mawi katerangaken nalar-nalaripun awisan kala wau mirsanana katerangan angka 836 sarta wonten kaserat wonten ing serat gangsal inggih menika serat Al-Maidah ayatipun ayat 3 ingkang katurunaken ing Madinah ing pawingkingipun mawi nyebataken prakawis warni-warni wigatos anggenahaken punapa ingkang nama batang tuwin ingkang pambelehipun kalayan anebut karana sanesipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing ngriku katerangaken bilih apa kang pambelehe kalawan anebut karana saliyane Allah taala punika ingkang dipun karsakaken kewan ingkang dipun kurbanaken dhateng berhala.
para mufassirin ugi sami anggadhah paham bilih apa kang pambelehe kalawan anebut karana saliyane Allah Ta'ala punika kewan ingkang kapragat dene tiyang ingkang nyembah brahala kenging kangge kurban dhateng brahalanipun utawi ingkang nalika meragat mawi nyebut naminipun brahala jalaran ing kalanganipun bangsa Arab sampun kacara meragat kewan punika mawi nyebut atas namanipun satunggaling brahala nanging pratelanipun Quran suci punika mengku ing saumumipun kula bali malih nanging pratelanipun Quran suci punika mengku ing saumumipun dados meragat kewan mawi nyebut asma utawa nama sanesipun asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala punika andadosaken kewan ingkang kapragat wau dados barang awisan utawi haram. Katerangan candhaipun malih iraba punika tegesipun boten mergi kepengin nedha punapa karana badhe seneng-seneng utawi ngeca-eca dene laad tegesipun nglangkungi wates sapinten betahipun saestu. Katerangan salajengipun katerangan wonten ing serat 170 wonten ing Quran suci jasmani lan rohani punika kawarna kaliyan edi bilih wonten sasambetipun atau sasambetanipun ingkang kaliyan rapet awisan nedha saweneh tetedhan ingkang boten suci utawi ingkang ambabayani kasambetan ing dawuh pepenget boten kenging nedha latu punapa kangge anyetakaken sesambetan wau panjagi tansah dipun wonteni awit manawi boten makaten saestu badhe kaladuk anggenipun nengenaken dhateng upacaraning pranatan lair ing ayat ngriki kula sami kapangandikaaken bilih wonten malih ingkang langkung ambebayani katimbang tetedhan awisan inggih punika tedha latu nedha latu ingkang tegesipun ngumpetaken punapa ingkang sampun katurunaken utawi kawahyoaken ing dalem kitab ngumpetaken tumrap ing mriki ateges boten purun nindakaken piwulanging kitab sarta senadyan para Yahudi kenging kangge contonipun para kaum muslimin uga dipun pepengeti bab prakawis babayanipun nengenaken sanget-sanget dhateng tindak sumuci suci tumraping lahir nanging nglirwakaken kasucianipun rohani. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan saha kaum
mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Kula pungkasi samaten rumiyin kajian kita. Mugi-mugi menika dadosaken kiyatipun iman saha takwa kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala saha mugi-mugi menika saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kita sedaya. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami atas kekelintuan kula dalah kekilapan kula billahi taufik awal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.